Monggo menika tasih wonten wekdal, mangke kula badhe ngestokaken wonten ingkang napa njabri kula. Cobi mangke kula nyuwun dipun isi sak saged-saged wonten kirab. Kirab penganten. Monggo saknika tasih usum to nggih. Oh tasih wonten nggih padusunan. Tegesipun boten kok padusunan ngaten nggih. Wonten perumahan perkampungan mriku nggih. Menika tasih dipun kersakaken kalian bebrayan. Buktinipun menapa? Nah menika kedah wonten buktinipun. Buktinipun saben-saben pados Suba Manggala cucuk lampah nika kok jebul angel. Tanggal selawe dus pundi Mas? Wah kula sampun isi. Tapi pados kalian Mas nika nggih sampun isi sedaya. Ateges karana kadang Suba Manggala, kadang cucuk lampah menika tasih pajeng ateges pambiwara kedah dipun aturi tulodo menika. Namung imanipun wonten titipan malih. Ampun dipun siarke nggih Bapa menawi ingkang nyuwun kula. Oh senengane sesideman nggih. Nggih sesideman. Rahasia nggih kula turuti mboten kula aturaken kala enjing kula dipun kala dalu kula dipun jabri kalih Pak menika utawi Mbak menika mboten aman nggih. Monggo piyantune nggih rawuh niki sing madhep rene pokoke. Nggih nika nggih. Kula lajengaken menika tasih wonten wekdal sawetawis. Monggo kalih 208. Ya nggih. Kula lajengaken monggo sanesipun sinten ingkang boten kersa ngacung nggih. Oh ngacung kabeh niku malah. Monggo. Oh Bapak Nyono. Monggo tengah nika. Wingking sampun, ngajeng sampun tengah. Monggo nggih. Oh Bapak Tekno nggih monggo. Keplok rumiyin sepatus ingkang ngantuk wungu. Nuwun sewu. Nderek pitepangan nama kula Suharso saking tlatah Tegalharjo Trangkil Pati. Para rawuh kakung Sumawana putri ingkang luhuring budi. Mituhu dawuh pangandikanipun Ibu Juru Sumbaga bilih Sri Atmaja penganten sampun paripurna anggenipun ngedi busana lampahing tata cara kapurwakan kanthi mijilipun panganten putri wonten ing sasana piniji inggih sasana rinengga. Binarung swaraning pradonga munyo hangrangin ingkang hamabar ketawang Ibu Pertiwi ana gondo arum angambar angebaki sajroning sasana pawiwahan kawistara jengkaring Sri Atmaja pengantin putri ingkang wis kepareng mijil saking panti tepas wangi tepas mengkuwer di papan dene ingkang wangi wis ngarani ateges mijil saking panti busana nedya marak sowan wonten ing ngarsaning para ingkang kinurmatan rawuh manjing ring salebeting sasana rinengga kinantenan dening panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga kawistara Sri panganten putri angagem busana ingkang sarwa endah nyemba busananing Sang Garwanata katon abyor mompyor pating glebyar pating calorot katembuk ing pandam maneka warni ingkang hangrenggani satuhu akarya sengsengmendriya kalamun cinandra angkrangin sungsang dedekira bathuk nyela cendani nanggal sepisan alise netrane alyep alindri grana kang krungnih lati manggis karengat waja rempet amiji timun
jonggone ngelung gadung pamidangan Raju Mas astane Anggedewa Pinentang driji hamucuk Tanjung nawon kemit bangkeanira pupu amu kang gangsir tungkak bunder lir jinangka endah edining busana hamimbui gandes luwes solah bawane lamun to cinandra bebasan kurang condra luwih warna panyayah Bathari Swargaloka ingkang ngejawantah kawis tingal sampun lenggah ing sasana rinengga kanthi raharja nir ing sambikala sajroning panggalih nyadong tambahing pangestu saking ngarsanipun para rawuh sedaya. Matur nuwun. Kedap Kandelmin kedap ingkang pungkasan monggo dipun waos. Apal napa maos niku? Oh, nglirik sithik monggo dipun waos tapi. Sajroning panggalih nyadong tambahing pangestu saking ngarsanipun para rawuh sedaya. Kedap tapi diundur ke sithik suaranipun. Nggih, mundur sithik. Kaya suarane Werkudara. Wow. Sajroning panggalih nyadong tambahing pangestu. Volume napa menika? Power dipun tambah. Mundur mriki power dipun tambah tapi sajroning panggalih nyadong tambahing pangestu. Sedap nggih. Ngaten nggih, benten nggih. Namung boten perlu dipun gedhek-gedhek nggih. Tegesipun wonten nggih mapanipun. Ngaten nggih. Dados ngendika padintenan kalian nyandra menika mapanipun benten. Monggo wedharaken nggih. Nggih. Kados kala wau dipun poles nggih saged pas abyor mompyor. Mereka dipun pripun? Pripun Mas? Abyor mompyor kaya wong katisen nggih. Nggih, abyor mompyor nggih. Biyor ampun abyor ampun ngoten nggih. Nggih, dipun gledi kalih priyantun malih mangke salajengipun badhe kula ngestakaken dawuh panjenengan ingkang majeng mriki nika paring dawuh dhateng kula kala dalu njabri kalian kula. Mangke kula aturaken. Monggo kula kemawon sampun awis-awis arang-arang pikantuk cakepan ingkang wonten kirab kanarendran, kirab kasatriyan. Awit kathah-kathahipun menawi wonten gedhong, wonten hotel menika sampun sami boten nimbali cucuk lampah ingkang dipun timbali malah saksofon. Nah menika monggo ngemutaken malih mbok bilih tasih saged dipun budaya menika lestari panjenengan sak boten-boten tansah ngemutaken dumateng pamanggugati supados tasih kersa sak boten-boten panggih panganten menika dipun damel lestari. Awit menika adat tetilaranipun para leluhur. Kados sing ajeng kula aturaken kala wau. Monggo tansah kersa nduduk ndudah mekar ngrembakaken budaya Jawi ingkang sayektos adiluhung menika. Sinten malih bilih mboten panjenengan saha kula ingkang minangka kawula deles tlatah Jawi murih mboten ilang musna tanpa guna, telas tapis tanpa tilas amargi kalindes budaya sanes ingkang dereng mesti jumbuh kalian kapribaden panjenengan. Ya nggih. Sampun dipun serat kala wau nggih. Oh dereng. Nggih saderengipun kadang sanesipun ingkang kala wau sampun badhe napa nika ngacung dereng nika kirab kanarendran menika menapa kirab kanarendran nika? Terus pundi? Oh nggih, penganten badhe gantos busana. Menawi rumiyin menika ingkang dipun wastani kirab kanarendran, busananipun nggih busana kanarendran ingkang mawi
Kuluk Kanigara. Nika sak mangke Ki karena gineret umbak umbuling jaman busana menika lajeng wonten ewa-ewan. Sinaosa makaten kadang pambiwara kedah sangu cecawis ngilmu menika. Mila kala wau kula nggih sampun ngenyang lho sing disuwuni tulung kok sing mun mboten patosa usum kirap. Oh tasih kathah Rama. Oh nggih, tasih kathah. Menawi panggih wingi sampun dipun paringi tulodo kalian dwija adat tata cara siraman ugi sampun. Lajeng midodaren sampun nggih? Sampun. Ya menika monggo mangke kula dherekaken tulodo-tulodo sanesipun ugi wonten ingkang janji wonten WA dipun serat kula mangke badhe napa maju ngoten nggih majeng nggih majeng paring laporan paring laporan ngoten nggih paring palaporan leres nggih paring nggih nek kula nggih ampun paring ngaturi nggih kala wau tasih kepiring tembung panjenenganipun leres boten ningali kawontenanipun saged leres saged boten kantun patrapipun kantun cak-cakanipun menawi aben ajeng nyebat asamanipun ampun ngantos ngginakaken panjenenganipun monggo Sastungkara dipun pandhikani dumateng panjenenganipun Mbah Nuh Hadi, monggo panjenenganipun Mbah Nuh Hadi kula dherekaken. Leres mboten ya? Mboten. Nah ning ngaten nggih saged nggih. Mangke tulodo donga Jawa badhe dipun paringaken saking panjenenganipun Bapak Nuh Hadi. Karepe napa? Dheweke. Nah nek dheweke wong sepuh kok didhewek-dhewekno, malah dindhik-ndhikno. Mboten panjenenganipun Rama Nuh Hadi. Terus saged nggih setunggal wonten madyaning pepanggihan ngaten menika nyebat panjenenganipun saged nggih. Saged. Monggo panjenenganipun Bapak Bupati, monggo bupati nggih niku kok mboten saged. Nggih. Menawi panjenengan pirsa panjenenganipun Bapak Bupati menika priyantun ingkang temen tumen anggenipun ngabekti dumateng Rama ibunipun. Nah nika nggih panjenenganipun saged dipun sebat sinaosa priyantunipun wonten klebet menika uger boten kleres panjenengan ngadep. Pirsa nggih? Nah, mosok kok nuwun ditepakan Bapak Dwija. Nama kula Nur Syahid, mijil saking Dusun Guwa, Kecamatan Tlaga Wungu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu saha kawilujengan saking Sihing Gusti ingkang murbeng dumadi. Maha welas tresna lan asih sanitiyasa langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasarira wonten ing jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula. Waradin sagung kalawangsa, waradin sagung dumadi, raharja rahayu
niskala saduhu. Nuwun kula nuwun kanthi pasang animan tabi. Ila-ila dina sinabet ing iladuni. Tinebehna ing tulak sarek. Dumawah ing tawang toang. Mugi kalis ing siku dendaning pangeran. Dumateng para pinisepuh, sesepuh dalah aji sepuh ingkang hamengku hamestuti dhateng reh papayaning kautaman. Utaminipun dumateng para alim, para kiai ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi. Ingkang sampun pono ing pamawas tuwin lebda ing pitutur kiblating panembah. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang minangka pangayoming kawula dasih kasuwasih ingkang sinubeng pakurmatan. Bapak Ibu sekalian ingkang winantu ing karaharjan, kadang murda madya tuwin taruna ingkang pinangsulan teteping pasederekan Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruah. Saderengipun kula ngaturaken menggah wigatosing sedya, sumangga kula dherekaken puji syukur dhateng ngersanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Breh saluring gati purwa madya dumugi wasana saged kasembadan lulus raharja kalis ing rupida. Kula minangka pambiwara netepi dawuh saking Bapak Harjuna sak keluarga kinen ngaturaken urut reroncening adicara pahargyan dalah pawiwahan. Sepisan atur pambuka. Paripurna atur pambuka kalajengaken temanten putri mijil saking tepas wangi kinanti manjing sasana rinengga. Saksampunipun temanten putri lelenggahan bono laras wonten sasana singgahati, kasalak keraponiro risanganten kakung ingkang kabeta saking sasana palereman kinanti manjing sasana pawiwahan. Pun lajengaken tata cara panggih krobongan dalah pangabekten. Minangka panggih saksampunipun panggih jangkep minangka tata cara saklajengipun nun inggih gelar foto pinilih kalajengaken gelar foto keluarga. Minangka paripurnaning adicara pahargyan. Saksampunipun Sri Panganten Sarimbit binedhol. Saksampunipun Panganten Sarimbit binedhol saking sasana palenggahan.
tumuju marang wiwaraning adicara pahargyan saperlu angutapaken kundur panjenengan kalian Aji Jawat Asta. Mekaten menggah rancanganing adicara pahargyan ing kalenggahan siang punika. Pramila katur dumateng sagiyaning para tamu kakung miwah putri, kula dherekaken lenggah kanthi sekeca dalah mardu mardi kaning panggalih. Nuwun, matur nuwun. Nah, kinten-kinten terus pundi sae saestu napa sae? Sae. Upami kula aturi milih swantenipun menika sampun saestu anggenipun ngetok katiasanipun napa dereng? Oh dereng. Swantenipun sampun kadamel mantep napa tasih kemeng? Kemeng. Nggih. Lajeng malih anggenipun mapanaken wijiling pangandikan menika sampun trep wonten ing pitaswara menapa kala-kala kesupen. Supen. Dereng sedaya nggih wonten ingkang pas. Lajeng pisan malih sedaya sae napa wonten kekiranganipun? Saenipun menapa? Apal. Hafal napa apal? Apal. Awit aksara Jawa menika mboten wonten F utawi V. Wontenipun po. Dados apal. Nggih. Hormat. Hormat ampun hormat ning hormat. Nika nggih. Pun pirsa nggih Mas Trogowungu nggih ingkang dipun raosaken kalian para kadang. Caranipun mangke panjenengan ngrekam piyambak. Nggih. Mestipun badhe pirsa awit kula piyambak menika menawi pikantuk kintunan rekaman kula, oh jebule sok kala-kala niku kesupen tangan kula nggih serawean. Oh, ngeten. Nggih, nolai ngeten. Nah, nggih. Nggih sae sat-set nanging kirang wonten patrap niku kirang napa? Kirang Anorogo. Lembah Manah Andapasor kirang. Lajeng kinten-kinten wiramanipun dos pundi kala wau? Kirang nggih, kirang. Ingkang leres dos pundi? Nah, cobi tindak mriki Mas Trogowungu. Nggih. Kalih ngastomik nggih. Nggih. Cobi panjenengan ngendika setunggal ukara kemawon. Monggo nyemanggaken ingkang panjenengan apal. Seh tentrem rahayu saha kawilujengan. Nggih, nika sampun sae nggih. Oh dereng. Tasih wonten mriki nggih. Seh tentrem ngoten nggih. Kudune seh tentrem. Nah, mboten ketang swanten kula niku mboten ageng-ageng estu nanging menawi dipun gatosaken tetep wonten papan ingkang langkung sae. Monggo saking wilasaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Cekap lati mundur sithik. Saking wilasaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Nah, poweripun dipun tambah tapi saking sehing Gusti ingkang murbeng dumadi. Tapi beda nggih, rada kalem power ditambah pun papanaken mriki. Saking wilasaning Gusti ingkang murbeng dumadi, tapi saking sehing Gusti ingkang murbeng dumadi. Nggih, ngoten nggih, rada beda. Ning ya jeh iso digledi malih nika. Tasih saged digledi malih. Nggih, monggo. Saged ugi swantenipun piyambak ampun nganggo swara rewangan. Nggih. Nek panjenengan niku swara aslinipun ingkang rewangan dos pundi digedhek-gedhek nggih. Pramila saking menika nganti
digedhek-gedhekke. Malah mboten pas wong asline cilik kok. Cilik nggih. Ingkang penting bening, cetha, mapanipun mantep wonten mriki. Ngaten nggih? Nggih, leres. Monggo saged lenggah. Nggih, keplok nggih. Nggih. Purna Inggati nggih imbal wacana saking para ingkang nembe bebesanan lumantar para sesulihipun. Jangkep datan wonten ingkang kacicir. Cekak ngoten men pareng kok. Monggo. Lho malah arep purik aja keploki ya balik aku engko. Mboten nggih, monggo. Nggih. Matur nuwun. Pangapunten mboten nate dugi malah derek gladen. Pangapunten nggih. saderengipun mangke nek menawi nggih kirang sae. Oh, monggo. Tepangan nggih, kula nami Ambar saking Tambak Rama. Sae nggih. Oh dereng. Monggo. Para tamu sedaya ingkang minulya. Penganten sampun prateng sangajengipun kori pahargyan kanthi rahajer ning ing sambikala. Tumuli arsa kawedar tata cara pasrah tampi. Ing wanci menika pasrah badhe kasaliran Bapa Subawi. Ewadene panampi badhe kasaliran Bapak Nohadipura. Pramila katur Bapak Subawi miwah Bapak Nohadipura wekdal sawetahipun kula aturaken sumangga. Oh nggih. Tasih ndredeg. Lho ngoten kok badhe boten kersa. Sae napa sae? Sae. Oh Matur nuwun. ngoten. Kula lajengaken sae nggih. Nggih, mugi-mugi kemawon mangke laris. Nika. Kedalipun sampun sae. Namung karena tasih kabekta raos ndredeg, ndredeg. Menika tasih ketawis kala mangsa kecritut kerikaten. Nggih. Wonten kala wau ingkang wonten ewadene menapa ewadene. Nah, ewadene kala wau ingkang leres ewadene. Lajeng